Dia narap niat gawe acara spektakuler, Wil. Kuwi aja ngejak main bocah-bocah kuwi. Nang sing tua-tua ki yo tak libatke. Lan maneh. Win dilalah ana wartawan sing ngliput acarane awake dhewe. Iso lho. Kampung kene iki iso dikira mengeksploitasi anak. Ini mesake Pak RT lan warga kampung kene to. Jenenge kampung Kriwil iso tercemar. Wah. Medeni nobel. Serem banget. Saksi acarane sapa? Bogang. Kowe iso terciduk dhisik dhewe lho, Kang. Tung tak tung tak tak tak. Ta. Urung ya. Lah kok kesuwen no. As kowe dagelan rasa dijak kompak to. No. Coba aku sik ya. Oke. Tung tak tung de. Tung tak tung de. Tak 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 de de de. De. Wah, dagelanmu main fisik no. Nah, gawe acara iki mbok sing pasti-pasti wae to. Monggo-monggo. Ayo lek nonton sing do latihan. Aku ora sik, Is. Nggih, pun, monggo. Kowe iki piye to, Kak? Kok ora tok dereke sisan to? Dereke apane? Ya kudune rencanane ade wing-wing kuwi langsung tok rembug karo ketua panitiane no. Pas kowe iki ora cacek kok. Wektune kurang sedilit. Di sing adekan loro kuwi cemplon, jolembung karo jopentet, kuwi golek iali-ali. Wah, enak kudu nyemplung kali nggih kademen kok. Kan etok-etoke. Enak etok-etoke rapi no, Mas. Yo penonton ra iso menghayati no. Dadi kan ngene, Jo. Ngene lho. Sesuk kuwi settinge, dekorasine kuwi gawe kali etok-etokan. Ya ta? Kayak dihapus po jalan dari pinggir gitu. Itu kan kayak kapal kayak. Nah aku nggambar kayak kapal sing lagi berlayar. Ano, lah ini aku nggambar setting dekorasi kali sing enak banyu nih. Ano? Berarti pak gue dikai banyu om. Yang aku nenek banyu nih lampunya kongsat no dot. Aku malah pemainnya kesetrum no. Loh, kali kok ada lampunya Thomas? Tur, dapat biar apa enak lampu? Tak, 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 duh, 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 duh. Yen kowe ora pengen jenengmu drop. Sesuk kowe kudu duwe sikap. Yo. Sesuk kowe kudu tegas. Taun iki dienggo buktekke. Yen kowe iso dipasrahi tanggung jawab sebagai seksi acara. Ben taun ngarep kuwi, kowe iso dadi ketua panitia. Merdeka. Sesuk kudu tegas. Latihannya diwisi sik ya. Sesuk dilanjut meneh. Jame berkabar wae. Karo sesuk cacah aja lali dikandani kon kumpul, Indra. Nggih, siap, Om. Ya, Tati. Ya, Tati. Weh. Matur nuwun nggih Mas. Kalih nyuwun tulung adik-adik niki dibimbing. Oh. Nggih, Pak, nggih, nggih. Kalih anu menika ponakan kula ajeng tumut main. Amine cempo. Wah, peseke kok kaya Mas Momon nggih. Dot. Kok ora ndang mulih, Dot? Nuwun sewu nggih, Om. Niki kan kloso kula. Oh, iya, Deng. Rapate kapan meneh, Is? Kita engko meneh, Lek. Wah, waktune wis cedhak lho, Is. Ora kena nunggu sembranan lho.
Lah apa perencanaanmu wis genah jelas, Lek? Wah, wow, aja nyepelekke aku. Ya ora nyepelekke, Lek. Wong kabeh kuwi mergo nek bukti nyatane. Bukti nyata sing piye? Sampean kuwi gawe acara iki po tau jelas. Dadi bocah-bocah wis latihan, Mbak. Ampun, Bu. Konsumsine piye? Nek wingi niko nggih dereng enten konsumsine. Ya wis. Mulai mengko latihane bocah-bocah konsumsine ben aku wae. Njih, Bu, keleresan nek ngoten. Aduh semangat latihan to, Mbak. Nek kados biasane to, Bu. Adik-adik kampung Riwil kan nek masalah berkesenian semangatnya padha pejuang. Lah sing tua-tua niku ajeng ngadake nopo? Lah nek masalah niku entuk silek bugang. Pokoke to is. Puncak acara nesuk kuwi kudu ketoprak. Lah, masuk akal iki, Lek. Kowe kudu siap-siap. Dadi ratu kopi meneh, Lek? Ya ora no. Lah dadi apa, Lek? Dadi watu nggo anjek-anjek wong ngising. Nek kuwi blas ora masuk akal. Wis to, aja sumelang. Pokoke siap-siap kabeh kudu terlibat. Lek, aku kan ya ingin ngerti bocah-bocah do latihan ini, apa ya dinggu kuih, Lek? Iya. Oh, berarti ketoprak bocah kolaborasi karo ketoprak dewasa, kan, Toh? Sutradaranya Mas Bandio, ya? Nggih, Bu. Wah, kena HP, Kuingko. Kulo nggih percaya, Bu. Lelakonin apa, Toh, Mbak? Ndudah kidunge Simbah. Ceritanya tentang nopo, niku? Ngapunten, Bu. Nek lebih detaile tangkret Mas Banti selaku sutradara mawon nggih, Bu. Soale kula iki mung mudeng judul tok e. Iya, iya. Kali iki dadi seksi. Menawa wiwit biyen akeh para piyai-piyai sing ngorbanake jiwa raga kanggo ngusir para penjajah. Wis sesuk dadi apa to, Le? Aja dikira aku luwih cilik jur aku di karo kowe. Kowe dadi apa, Ndra? Majo, aja gur meneng nang kono. Ayo, nek wani rene. Ngapunten Mas Pandra. Benjang jenengan dados nopo? Cemplon aku. Tung tak tung de. Tung tak tung de. Tak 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 de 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 de. Tung tak tung de tung tak tung de tak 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 de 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 de. Wah, Ted, pulpen nak tenan ya. Tung tak tung de tung tak tung de tung tak tung de tak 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 de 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 tung tak tung de tung tak tung de tak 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 de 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 de. Wah, dan ciblone iso budaya ya, Tep. Tung tak tung de tung. Eh, latihan kudu belasan to, Le? Wah, Tep. Kok pindang-pinding ya? Wah, gendruwene teko iki. Wes, ra genah. Apa ambuku iki koyo godhokan kentang ngono apa piye, mbok arane gendruwo iki? Wong lagi latihan lho, Pak. Neng kan yo ora ngono kuwi, kuwi ngomong gendruwo pas aku teko. Dadi kedatangane jenengan niku momone mboten pas, Pak. Eh, Jo. Golek ya apa kowe? Golek ali-ali. Ali-ali. Ali-ali ini siapa? Raden Mas Said. Raden Mas Said. Eh, sik to, Jo. Sik to, Pak. Ora iki Reneo sik. Sik to, Pak. Kamu ndanggu kloren to. Iki lagi ngopo jane? Sampeyan ngutur atuh, Pak. Aku lagi sibuk lho. Sibuk ngopo? Golek ali-ali. Ali-ali ini siapa? Omonganku ya apa kurang jelas, Pak? Oh, Raden Mas Said. Nggih, ampun gagal ke karepe Kang Cemplon lho. Cemplon.
Donyo poneh to yo yo. Lah sing main iki sapa wae? Ya rencanane Om Bandi bocah-bocah kampung riwil mi. Lah apa wis genah do gelem? Rencana kula Pak Jojolodot. Niku nglumpuk ke anak-anak mriki mi. Lah nek sing nglumpukne kowe apa ya gelem to Le? Nggih kalih Om Bandi barang to mi. Mengke Om Bandi kersane ngandani kalih nglatih bocah-bocah barang. Pirano dapukan ku mami to Le? Lah niki wae ketoprak bocah lho. Tapi nek mami gelem diarani bocah, mengke kula usulke. Wah, genah jos iki. Insyaallah, Pak. Lah kok Mas Pandra ora ndagel to, Le? Mboten kok, Pak. Mas Pandra dados cemplon. Lah apa tadi? Jo lembung. Pak Ijo? Jo petet. Nek umpama aku melu ngono mesti bae ya, Le. Lah wong ketoprakane toprak bocah lho, Pak. Oh iya, Ding. Lah niki kan sitane goleki ali-ali tringkali to, Pak. Nek jenengan kersa ndapuk, engke tak usulke, Pak. Loh, tapi kan jare ketoprake ketoprak bocah, Le. Kan saged gabungan kali sing dewasa, Pak. Lah nek aku melu kira-kira dadi apa, Le? Gandeng niki settinge tringkali to, Pak. Jenengan dadi iwak tombro, Pak. Sok iki anggo perang, Le. Mungkin Pak ketoprak. Sing perang kowe? Sales, Pak. Mas Andra sing perang. Lah kok perang-perang iki piye kowe iki? Kula niku mboten seneng perang, Pak. Kula niku cinta damai. Ora maksud kuwi ning nggon crita toprak iki sok iki lho, Le. Kok kowe iki ora memerankan tokoh sing anggo perang ngono lho. Lah sutradarane Om Bandek, Pak. Wah, lah nek kowe ora perang ya ora gayeng ngono, Jo. Mbok sampean dadi sutradara mawon, Pak. Ben iso kaya karepe sampean. Rencanamu sok lakone apa? Apa perkara lakon kuwi gampang. Lho. Ya aja gampangke to, Bul. Iki nggur gari kurang pirang dina tok lho. Wis to, iki rasa sumelang. Kok kaya iki ora percaya karo aku to, Kang? Bul. Bukane aku sumelang, bukane aku ora percaya karo kowe. Ning iki aku isih dalam rangka pembuktian lho, Bul. Mosok aku arep gawe-gaweke kowe to, Kang? Ayen aku niat nyekekerke kowe. Lah ngopo aku dadak peduli karo kowe? Is, tuku sampo, Is. Oh, nggih, Bu. Ibu. Is. Jok ya acarane apa to? Dinten to, Bu? Alah senggu pitulasan kuwi lho, Is. Walah. Oh, acarane ketopraan, Bu. Wah. Jos tenan iki. Tapi ketoprak bocah kok, Bu. Ya ora apa-apa, sing penting nek tontonan. Dadine ora gabut. Mak minggu lanteng, Bu. Ngomah kae cai. Oh, nggih, Bu, mesti tak mriko. Oke. Ya wis ya, Is. Bu. Ngapunten lho. Iku sampulnya mboten doorpress lho. Oh iya, lali aku Isnya. Ya Is. Yeh. Tung, tak, tung, de. Tung, tak, tung, de. Tak, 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 tak. De, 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 de. Loh, Plon, ini dibacotnya ora senggolai ali-ali. Sido no, kepengen urip mulia apa ora? Ya gelem lho. Yo, ayo goleki. Wah, gawat iki. Gawat piye to, Jo? Tenggo naskah iki ora ana adegan Jo pentet ngomong gawat lho. Tapi iki gawat tenan. Lepi to, Jo. Arep ngarang dialog to. Wah, wis, iki ora ana hubungane karo dialog ketoprak ya, Mas. Lah ana apa to kok gawat iki? Ana masalah sing gawat. Lah ya ana apa? Mas. Kula niku ajeng rembukan penting kalih Kenes. Oh, Kenes sing mboten ten griyok, Mas. Dateng pundi? Wau tirose ajeng ini Bu RT ngoten nak. Mbok tulung dicelukke, Mas. Panjenengan bel mawon. Mbok tulung mang belke. Oh, HP kula tak pateni kok tak tes ning jero omah. Alah, Mas, Mas. Mbok ndang to. Mbok dibel dhewe to, Mas? Ngece. Sampeyan iki peran di HP. Nggih duwe.
Ning pulsa sing go telepon niku lho sing beten enten. Oh, ayo di WA wae to yo. Yo ora iso nggo WA to Mas. Lah wong HP kuwe, HP gendro iki to. Sido ketopraan lho, Nduk. Lakone dihapus po jaladri male. Wah, ora mudeng lah wong bocah-bocah kok. Yes, berarti aku iso melu. Cah cilik-cilik lho. Lah kan pintu masih anak-anak. Jabang bayi, aku biyen nyidam mau apa to ya, ya. Ambo sampean ini udah berarti kono lho. Loh, lain kulo dadak mriko. Ayo, salah jalur no Mas no. Mas, sing jenenge rembukan dinggo 17-an. Ora enek tembung kok salah jalur. Lah wong niki niku urusane kepanitiaan lho, Mas. Lah napa Pak RT kalih Bu RT niku panitia. Tapi kan Pak RT kalih Bu RT niku punya wewenang untuk persiapan malam 17-an. Awong keputusane kepanitiaan niku mboten iso diganggu gugat tok. Iki sing salah jalur malah omongane sampeyan iki. Salah jalur pripun ta? Awong keputusan panitia kok tidak bisa diganggu gugat. Lah sing bener. Kudune niku ya ngeten le Mas. Mohon perhatian, keputusan dewan tidak bisa diganggu gugat. Wah. Mantep. Besok MC-ne sampeyan wae. Bu, kula tak medal riyen kalih Mas Mumun nggih. Arep nang ndi? Dolan to, Bu. Kowe iki mbok fokus karo 17-an to, Nduk? Kan kula namung bendahara to, Bu. Para pejuang kae yen meraih kemerdekaan mesti nganggo fokus lho. Lah kowe iki arep ngisi kemerdekaan kok ora fokus iki kepiye to? Sendika dawuh Kanjeng Ibu. Ora celelekan lho iki. Nggih, Ibu pejuang. Aja duwe prasangka buruk sik, Jo. Tapi perasaanku ora penak, Mas. Kok ora ana apa-apa ya, Cok? Nah iki, Dek. Loh, goleki seksi acaramu iki. Dimohon yang tidak berkepentingan out. Ya? Malah beneran, Mas. Mas ngrungokke suaramu ya sebah. Enten apa to, Lek? Acarane bocah-bocah kuwi sida ketoprakan. Nggih. Ngene yo, Nes. Yen bocah-bocah kuwi sida ketoprakan, ora tak setujuni. Lho, Lek. Lah sebabe nopo? Ngene yo, Nes. Aku kuwi sumelang mengko ndak dadi kecemburuan sosial. Kecemburuan masalah nopo to, Lek? Kampung Riwil kene rak duwe kelompok ketoprak. Tur kuwi pentas rutin pendak 17-an. Tapi... Omongku urung rampung. Tur meneh. Selama pandemi kuwi, ketoprake kene kuwi. Pentas nggur sepisan tok. Diah Puspa Jalan. Mula kuwi, tujuanku ketoprak langen ngudi guna, kuwi tetep main. Lah ketoprake bocah-bocah? Ora sah pentas. Rumah nate bocah-bocah luar biasa, Bu. Sampean ngerti toh, Pak? Wah, ya ngerti loh. Lah aku mau ketemu karo Jolodo toh. Ulah latihan ngapalke dhewe ya. Oh. Bocah-bocah kampung Riwil kuwi ora isinan ya, Pak. Semangat iki gede. Pokoknya awake dhewe kudu mbantu 100% loh, Pak. Oh, nek kuwi jelas isan ngiras pantes ngijoli perkara hari anak wingi kae lho, Bu. Halo, Ndra. Halo, Bu. Kira gini yang di? Enten kali, Bu. Oh, ngapa? Latihan. Kira-kira Om Bandi, latihannya itu mereka dan menyesuaikan suasana adegan. Oh, ya. Saya semangat ya, Le. Kok tak susul? Oke. Cie-cie. Apa tuh, Dik?
LBK iki. Apa to? Pokoknya aku dukung sampean 100%. Yo delok ae. Kersane Gusti Allah iki. Amin. Lah hubunganmu piye? Tak aman tadi. Bocah-bocah semangat lho, Lek. Lah rumangsamu ya aku ya ora semangat. Tapi kan mesake bocah-bocah, Lek. Lah yen kowe ngono ngopo wingi dadak milih aku dadi seksi acara? Yen kowe ora yakin karo programku. Ambo wis ora sah dadak dipilih aku. Tapi, Lek. Yen kowe ora yakin ora percaya karo aku. Aku ora dadi seksi acara, ora paten. Ya ampun ngoten to, Lek. Nggih pun. Kulo tak manut jenengan mawon. Pak, aku tak latihan sik ya. Ora usah latihan. Ketoprak bocah ora tak setujoni. Ora enak toprak bocah. Rito, Ma. Iya, Le. Latihan jam pinten, Lek? Jam 10. Naskahnya dihapalke lho, Nduk. Kula pun apa lho, Lek? Piye coba? Tak semak ya. Nggih. Mergo lehmu gagas karepmu dhewe. Kowe ora bisa ngerteni asme bapak sing pungkasan. Kamangka bapak ki kangen kowe lho, Plon. Saiki bapak wis ora ono. Kowe arep ngopo? Alah, alah. Get-get yae. Anun. Monggo, pinarak, Mas. Mboten sah. Mriki mawon. Wonten apa to, Om? Ngeten. Kula ajeng ngomongke yen sing pentas pitulasan mangke niku ketoprak Langen Ngudi Guno. Langen Ngudi Guno Junior. Langen Ngudi Guno Junior niku mboten enten. Lho, jare sing main bocah-bocah, Mas. Mboten batal niku. Anak sakniki sing main awake dhewe wae. Kula sing didapuk dados sutradara. Oh, ngoten. Nggih. Lakone niku Sri Huning Mustika Tuban. Mbak Mintul kula dapuk dados Sri Huning. Nah, Bu Siti. Panjenengan kula dapuk dados Garwa Adipati. Nggih, ngoten nggih. Cekap semanten nggih. Matur nuwun. Sik. Iki jane kejelasane piye to? Lho kok iso ngono to, Kang? 17-an teng Kampung Riwil niku. Kathah warga sing kepengin terlibat. Mula niku kula sebagai seksi acara. Nek mboten saged nampung keinginane warga. Lah nggih jenenge mboten fair to, Pak. Lho, tapi kan awake dhewe iki ya kudu gagah semangate bocah-bocah.
Nggih. Nek ketoprake sing tuwa-tuwa niku pentas, bocah-bocah ra nggih tumut pentas to. Nek toprak bocah sing pentas, sing tuwa-tuwa ora nggih mboten katut. Tapi ngene lho. Nek wong tuwa-tuwa kuwi rasa pentas, sing pentas tetep bocah-bocah ngono piye to? Monggo Pak Kenes, aturan ngendikan. Ngeten, Pak. Amargi niki niku lah acara dari warga untuk warga. Pramila untuk tahun ini, prayogini pun nggih panitia memberi ruang untuk semua warga. Ben ora dikira pilih kasih ngoten. Golek latihan. Gendang mangkat kono lho, Kang. Iki aku dikon nang daleme Pak RT. Nduk, kowe mangkat latihan sik ya? Paling cacah wis doning kali. Nggih, kali ngendi to, Kang? Alah kali tandi sok ngono lho. Ayo tak terke, Nduk. Mboten sah, Lek. Kula tak mangkat dhewe mawon. Wani tenan. Nggih wani no, siapa takut. Balik. Ketoke wis ra iso diperjuangke kok, Mas. Yo urusan iki. Sing aku ra iso melu-melu, Dek. Aku yo ora njaluk sampean melu-melu kok, Mas. Aku mau pengen cerita. Wis sidane ketoprakane kuwi sing main bangsa awake dhewe. Lakone Sri Huni. Lah sing dadi sirune sapa? Amintun. Kowe dadi Wirat. Ayo ya. Mbak Mimin. Kamu dicampur ora? Ana, Pak. Oh, wis. Sampean terus Kumolortno. Pripun iku? Dadi niku kisah cinta segitiga antarane sampean momon karo Mintun. Ibun, amun ki. Lho banget ya, Cak. Iya. Lagi wae arep duwe pengalaman main ketoprak wae. Kasih to pentas yo, Mas. Aku njaluk ngapura ya, Mas. Dot. Gara-gara bapakku, awak diira sido pintas. Eh, arep nang ndi kowe? Bukan kula rampung aneh. Ora sah. Nek kowe nganggo cara kasar, kowe salah. Mergo kowe dudu warga kampung kene. Turne. Nek nganti kelakon gegeran tenan. Kahanan iki saya ora penak. Ngerti yo, Ndi? Saat iki posisine Bugang kuwi luwih kuat. Pokoke awake dhewe tetep kudu iso mujudke kepinginane bocah-bocah. Nang opo bocah cilik mesti dikiwake? Ronet awake dhewe kudu ngalah. Iya, Mas. Mosok yen aku wis dadi presiden, aku bakal melu urunan tinggo pentas ketoprak bocah, Mas. Amin. Ing dadi wakil presiden, aku ya, Cok. Aku ya bakal dukung 100%. Amin. Aku tak dadi menteri kebudayaan wae. Sing menyelenggarakan aku. Amin, Mas. Muga-muga semangat awake dhewe dikabulke karo Gusti Allah. Osek, Mas. Grup tetap semangat. Sukses! Apa toh? Anggar ketopraan kok mesti itu peranan sing cinta segitiga. Anu, Dek.
dipas ke karo kahanan. Wah, lurah dong. Kok isah cinta segitiga ki piye to, Mas? Anu. Kuwi lek sak kelinganku lho ya. Wirat moyo kuwi cintane karo si Luning. Lah, ning nikahe karo Kumolono. Terus sidane piye? Ya terus sidane si Luning mati. Nah, wirat moyo ya melu mati. Terus akhire iki Kumolono ra iso barengan urip karo wirat moyo kuwi. Him. Mas, jalan ya. Monggo Mas Wiratmoyo, sampun dipun tenggo kalih Rihuning. Kowe pancen jos. Ngono kok ora kepilih dadi ketua panitia ngono lho. Lah iya to. Ning taun sesuk. Aku kudu iso dadi ketua panitia, Bu. Wah, jelas. Wah, aku mendukung sepenuhnya, no. Lah, mula kuwi. Segala sesuatunya pementasan kudu mbok siapke bener. Oh, jelas, lho. Mungkin iki wong profesional. Eh, Dul. Ngopo? Ana masalah apa? Pitulasan sesuk kuwi kowe kudu dapuk, lho. Weh. Dadi apa? Gandeng wis sutradarane aku. Kowe mengko tak dapuk. Kowe tak munculke. Kowe tak dapuk dadi Adipati Indra Katok. Wow. Kowe bakal muncul kengko. Ana. Kengko gandrung. Adegane iki kasmaran. Dadi kowe ya kudu iso nembang lho, Dul. Oke, tak no. Nah, masalah pentas ini aku mesti nembang. Gundul, gundul, pacul. Om, sias latihan ketopraan. Sementara dibanding sih ya, Dek. Saya tak kabarinnya ya. Oh, enggak pun, Om. Ah, tiwa semangat latihan ketopraan, jebule ra sida. Sorry, Andi. Saat ini genti momenku. Digunduduhake yen aku ki sutradara profesional. Siap. Sukses selalu pokoknya. Aja nglokro lho. Kudu tetap semangat. Ya mesti nek kuwi. Omonganmu tetap tak nggobol. Mergo kanggoku, omonganmu isih duwe dampak positif kanggo aku. Ning sori ya. Sing kebangeten kuwi wong-wong sing gatekke omonganmu. Ing kamangka kuwi nggawa dampak sing negatif. Tetap semangat ya, Le. Lo tetap semangat, Bu. Lo niku calon pahlawan, Bu. Saya tetap semangat sampai akhir hayat. Aku tetap berusaha. Ben keinginanmu pentas kisah terwujud. Mbak-mbak mboten ya mboten napa-napa, Bu. Kula kalih kanca-kanca ngrumangsani. Nek isone mung ganggu kepinginane wong tua. Ora, Yondra. Pokoknya aku tetap berusaha supaya kepengenanmu pentas iki iso terwujud. Buh piye carane? Tak kira Pak RT karo Om Bandi mesti yo mikir kanan iki. Lah, berarti awake dhewe tetep kudu kon latihan sik ki ben tambah mantep. Lah sok sewayah-wayah nek dikon pentas awake dhewe wis siap. Niki cempo, Bu. Ponakane Om Bandi. Melu ketoprak bocah sing dereng sios pentas. Wis, latar wae, Mas. Wis rasane gagas pentas, penting tetep semangat latihan. Aku melu. Nggih, Bu. Jenengan totok main dadi wong mancing, Bu. Siap.
wartawan, Mas? Ah, boten, Mas. Fotografer. Boten. Iki wau saking dalam Mbah Karti. Acara napa? Anu, dokumentasi kegiatanipun Mbah Karti. Oh. Motret napa video? Dokumenter. Nggih, eta-eta nggih, damel film dokumenter. Lah niku adik-adik nembe napa to, Mas? Latihan kangge ketoprak bocah. Oh, tinggi 17-an niku. Nggih, rencanane ngoten ning batal, Mas. Mentes do pentas. Lah batal niku dereng siap napa? Nggih, jane pun siap ning ning mriko dibatalke apa? Oh, dibatalke. Panjang ceritanya, Mas. Paling ngaten nggih. Pesani semangat adik-adik to, Mas. Nggih, Mas. Ibarat kembang. Bocah-bocah niku kuncup sing lagi wayahe mekar. Eh lah kok dipuntes.